Kena disalam tempel wong fasik wis niati dienggo wong fasik malah dienggo elek, dienggo wong saleh dadi soleh. Lah nak nasib elek ketularan dadi fasik. Mergo rezekine kok wong fasik, berarti ra wali, wali kok terkontaminasi. Tapi nak kowe ahli fikih jan ngoten. Kula bolak-balik fatwa teng mriki. Paling angel ngadepi duwike wong fasik. Ana wong biasa mabuk, biasa medok, terus pas sadar salam templek ning kowe 200.000. Mbok balekno nak kumat fasike dienggo biaya fasik. Mbok lebokno wetenge wedi ketularan fasik. Mulane rumus gampang lomo, wis gak ono fakir miskin, gak ono masjid, wong ora roh kahanane fasik. Mergo nak dipangan fakir miskin tetep jadi halal mergo darurat. Mergo napa? Tapi ke balekno ya haram, engko kuwatire dienggo kekuatan fasik. Mbok pangan dhewe ya haram, kowe ora pati mendesak, kiai kok doyanan. Mulane jare bapak niku kowe nak kepen alim iku pokoke cuma oh sing mlebu wetenge anak-anakmu dhuwitmu dhewe. Utawa umpama dhuwite santri atau dhuwit salam templek ngenteni nganti lesu mutor. Nak nganti lesu mutor umpama haram ae dadi halal mergo wong lesu banget iku paribasane mangan barang haram ae dadi halal. Mergo napa? Mutor kepek. So, lah saiki wong kok ora mutor, bar mangan tantu, bar mangan lah iku sing mari haram iku mergo wis donyane syubhat, mangane tantu. Lah yo kere ora wali waneh. Jenenge kere iku kudu napa? Wali. Ora di donya dihisab papane. Jebule wong mlarat zaman akhir malah luwih entek akeh nak mangan. Timbang sing napa? Sugih. Jadi gedhe wong melarat dosa dukung nemen-nemen yo keliru, wong kelakuane mun do ngoten. Kalau niku riyen zaman BLT niku warung-warung kak kathah sing nate ngaji bapak, jadi tangger wae BLT niku. Untuk 300.000 ora tok omah, terus do marung sate mulai kare 50.000. Ngene iku bapak takoki, kok ora mulih itu? Niku iki pokoke mangan enak riyen mungkin luyane dikekno. Bojone. Mbok haramno iku sakake, mbok halalno ya kelakuane ngene iki wis ngene wis. Dadi ngeten nggih masalah malul harbi. Mulai dulu lama itu enggak henti-hentinya ngendikan, anggap baik ku penyitaan. Jadi misalnya kados Freddy Budiman duwe duit sak miliar. Terus dikekno kiai atau dikekno polisi misal. Sajane polisi ini secara hukum syariat boleh nerima uang 1 miliar dari Freddy Budiman. KPK haram menangkap. Coro fatwa oke loh ya. Loh, oke, ojo kaget ngomong pembaharannya. Karena dengan diterimanya 1 miliar di tangan orang baik, berarti ada penyitaan aset yang potensi dipakai keburukan. Paham ya? Tapi kalau itu dianggap begitu betul, uang itu lalu dilaporkan ke negara. Kalau kiai harus dilaporkan ke misalnya lembaga-lembaga sosial. Tapi hukum tetap jalan sesuai aturan, bukan itu menjadi suapan, menyuap sing dadekno tidak tegas terhadap hukum. Karena kalau Anda tidak menerima, berarti Anda membiarkan orang fasik masih punya uang banyak. Artinya masih punya kekuatan banyak. Jadi memang masalah-masalah itu yaitu tadi. Fir'aun punya uang tiap hari 1 dinar dikasihkan ibunya Nabi Musa. Uangnya Fir'aun itu haram. Nabi Musa ibunya menerima itu karena kalau harta orang harbi di tangan mereka tetap dipakai kekuatan kedoliman. Kalau di tangan kita dipakai kesalehan. Mulane kalau bolak-balik matur, sing mari halal iku soleh mun ngatur. Sing mari halal iku soleh. Saiki kowe soleh ta ora ya ora. Tapi kan oleh ngaku soleh. Karena ora soleh nggih ngaku apa? Jadi man pancen paling angel gitu. Terus wong Mesir niku nggih Al Azhar kadang untuk sumbangan macam-macam. Kanjeng Nabi riyin niku nyurati raja Mesir mboten purun Islam. Tapi ngekei hadiah Nabi kathah, termasuk riyin model riyin ngekei hadiah Maria Al-Qibtiyah. Niki ditampi. Nanti saat ini nak ketemu pangeran jimben wis pokoknya anut fatwa sing kula baleni malih, anut fatwa sing didhawuhno ulama. Kula baleni malih. Jadi misalnya sama untuk sumbangan ke Amerika atau ke Australia. Untuk pendidikan. Mbok tolak ya oleh, anggap ae ke waroi. Waroi mbek goblok maksudnya. Dari segi waroi bagus, artinya Anda tidak memakan harta orang haram. Tapi dari segi fikih strategis kamu bodoh, karena kalau harta tidak dikuasai orang soleh, kembali ke yang tidak soleh, potensinya tidak soleh. Jadi itu masalah-masalah yang jadi perdebatan ulama-ulama fikih mulai dulu. Mestinya Anda menerima, anggap aja penyitaan, kemudian dari penyitaan itu digunakan sesuatu yang pasti baik. Lah, nek kowe kuwatir syubhat ya aja mangan, anakmu aja kei, keluargamu aja kei. Tapi aja balekno kok dinggo maksiat. Ya pokoknya walhasil aja nafsu, ya angel tenan. Buktinya ketika Nabi ngendikan sok ben umatku itu buka kunuzu Kaisar. Kaisar Romawi sing naklukno Palestina itu sok ben kalah ambek umatku. Ketika ada Nabi walatunfiqunna kunuzaha fi sabilillah. Lalu aset-aset itu menjelma atau akan diinfakkan oleh kalian fi sabilillah. Dulu misalnya istana Istana Putih. Istana Putih itu tentang Philadelphia sing saat ini derek Jordania. Niku riyen sing buka Umar. Riyen antarane yo Qasrul Baidha. Jadi White House yang tengah Amerika niku niru Philadelphia sing teng pundi? Jordan, karena kota Kristen. Riyen Nabi istilahnya Qasrul Baidha, gedung nopo? Gedung putih. Mergo wonten batu-batu putih teng mriku. Intinya dari istana kekafiran ketika ditaklukkan Umar langsung menjadi misalnya masjid atau tempat ngaji. Padahal semua fasilitas itu dibangun dengan harta haram. Tapi kemudian setelah ditaklukkan langsung menjadi tempat ibadah, menjadi hal yang halal. Kamu nggak boleh menyoal ini dari harta yang haram kok ujuk-ujuk dari halal. Ya ora usah ngono. Mergo nak mbok penggel iku kabeh wae Allah Subhanahu wa taala. Kaya Nabi Musa diundat-undat Fir'aun, alam nurabbika fina walida wa labithta fina min umurika sinin. Musa, kayak wani aku, cilik tak rumat aku, kowe tak kowe mangan nganggo donya aku. Pangeran bela nabine, jare sapa wekmu? Wekku jare. Jare sapa iku donyane Fir'aun, donyane? Donyane sinten? Allah Subhanahu wa taala. Lah padha. Ya ora usah takok, kena apa Nabi nak perang menang kok donyane wong kafir disita. Iku rak berarti ngerampas donyane wong kafir. Ya cara lahir kuwi wong kafir, tapi hakikate wae Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi kalau tidak menyita malah salah karena membiarkan harta milik orang kafir dan nanti dipakai kekuatan kefasikan lah. Itu beda mek perang kados teng Syria sakniki. Riyen perang riyen iku enak. Sing Kanjeng Nabi mesti bener, Abu Jahal, Abu Lahab mesti salah. Lah, perang saiki kan pemimpinnya ora mesti bener, musuh ora mesti salah. Lah, iku sing bedakno konteks sekarang sama konteks dulu. Mulane Imam Malik nanti ditangleti. Ya Imam Malik, apakah ketika kita keluar dari imam itu berarti kita bughot, orang yang melawan imam? Jadi Imam Malik, nak pemimpinnya kaya Umar bin Abdul Aziz, kowe ngelawan ya bughot. Tapi nak pemimpinnya fasek, enggak, wong fasek rak musuh wong fasek, ben kono ben mati bareng, dari Imam Malik, jadi ben kono ben mati nopo bareng. Karena kudeta-kudeta dalam sistem mulkan, guys, dalam sistem kerajaan itu mesti seperti itu. Bashar Assad yang mempertahankan kekuasaannya, yang pemberontak juga demi akses-akses politik internasional sing mbok kono niate. Tapi sama-sama kowe ngerasa sahid iki ra jelas bener, kowe ngerasa sangit ya ora jelas salah. Nah, dhisik perang dari Nabi nak Rasulullah mesti bener, musuhnya mesti salah. Penak. Nah, tapi nak kowe derekno wong saiki masuk kiai lah, kan bingung. Musuhnya yo salat, ya ini yo. Kono yo Allahu Akbar, kono yo. Piye gitu. Cara kowe dadi malaikat, dadi wasit, terus piye gitu. Nah, kalau seperti itu tidak berlaku ada penyitaan yang menjadi ghanimah atau penyitaan perempuan yang jadi amat, itu tidak mungkin karena ora jelas bener, ora jelas salah. Jadi kados ben sampean roh duduk perkara. Makanya beda ketika Nabi kena khitab misalnya fakulu mimma ghanimtum halalan. Thayyibah. Harta yang disita dari orang kafir itu boleh dimakan Nabi dan para sahabat halalan thayyibah. Karena harta ini milik Allah dan kembali ke kekasihnya Allah dan pasti digunakan untuk kepentingan agama Allah. Sehingga meskipun dari orang kafir secara lahir tetap ono khitab fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Silahkan harta ghanimah itu kamu makan secara halalan. Tapi kalau kita sekarang tidak bisa seperti itu. Kita dekat orang kafir sampai untuk proposal duit, ternyata kita mudahanah sama mereka, kita basa-basi sama mereka. Kadang menjual sebagian kepentingan Islam. Ya itu yang marai haram. Tapi nak balikno, ya mungkin haram juga karena pasti menjadi kekuatan orang kafir. Hingga misalnya ono tukang judi nyalami template kulo 1 juta. "Gus, kulo lagi kepengen waras, kepengen ngaturi duit jenengan 1 juta." Terus ra tak tompo. "Ora, Cung, aku mau ngono duit haram." Bareng balik, beneran tak tombok meneh kan malah repot kan. Nah, sing biasa ngelonte misalnya 1 juta tombok beneran ra sido, kena tak tuku neh. Eh, malah repot tuh. Wis tompo ae. Tawakno Mustofa, nek ora gelem tak ana Ruhin. Gak gelem wis nggo bangun jembatan wis ben. Wis pokoknya yang penting aja mlebu wetengmu. Sarane ulama-ulama dulu gitu. Kamu nyita itu pakai hukum fikih supaya nggak dipakai orang dolim. Saya ulang lagi, kamu nyita itu niati supaya nggak dipakai dolim lagi. Tapi jangan kamu makan karena kamu takut kemasukan harta nopo haram. Bon niku penak. Jadi sebetulnya kalau betul misalnya ada bandar narkoba memberi uang ke orang kiai atau ke polisi, itu boleh nerima. Tapi nerima ini diniati menyita supaya ini tidak ada di siklus kekuatan kefasikan. Tentu nanti ada aturannya, misalnya di kepolisian dilaporkan KPK, kalau kiai mungkin dipakai amal baik. Tapi hukum tetap apa berjalan. Tapi kalau saudara terus haram, nah darani haram berarti kamu membiarkan orang fasik tetap menguasai aset. Paham ya? Mulane ibu Nabi Musa dikai 1 dinar sangka Fir'aun ditompo. Karena dengan dipakai ibunya Nabi Musa, digowo wong soleh, mesti kegunaannya juga soleh. Tapi kalau dikembalikan, nanti berarti dimiliki orang dolim lagi, pasti kegunaannya juga gitu. Paham juga kalau maksudnya ini dari Imam Suyuti, wa akhadatha, kenapa ibunya sinten Musa menerima upah dari keluarga Fir'aun, padahal upah ini pasti dari aset keharaman, mergo li annaha malu harbiyin, karena itu donyane wong kafir harbi. Kalau dikembalikan berarti menjadi aset atau kekuatan keharobian, kekuatan kefasikan. Jadi paling angel ini bab-bab mana kita duwe nafsu. Kita paling repot mari di nafsu. Kumpul wong ayu syahwat, kumpul wong elek ngenyek, jadi repot manusa. Dosa tok. Ya padha gedene. Kowe syahwat mbek wong ora bojomu ya dosa tenan. Kowe ngenyek wong untune metu ya dosa tenan. Ya repot. Kumpul wong sugih kayak tomak ya dosa, kumpul wong cilik nyepelekno.